Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing bocah-bocah. Piye kabare? Alhamdulillah yen sampean saya sehat. Ing dina iki, ayo sinau pawarta lan jenise. Saderenge sinau, ayo sareng-sareng maos basmalah. Rumiyin. Bismillahirrahmanirrahim. Nak, apa sampean ngerti pawarta niku napa? Pawarta ing bahasa Indonesia biasanya disebut berita. Jadi, nak, pawarta itu dalam bahasa Indonesia bisa disebut dengan berita. Tujuan pasinaon ing dina iki yaiku kaping pisan, sakwise sampeyan ningali video, sampeyan saged jelasaken pengertian pawarta. Kaping pindho, sakwise sampeyan ningali video, sampeyan saged nyebutno ciri-ciri pawarta. Kaping telu, sakwise sampeyan ningali video, sampeyan saged jelasaken jenis-jenise pawarta. Apa ya pawarta iku? Pawarta yaiku kedadean kang nyata. Jadi, berita itu adalah kejadian yang nyata. Kita biasane iso ngrungokake utawa maca pawarta saka sumber kang tanggung jawab. Misale TV, radio, utawa koran. Jadi, kita bisa mendengarkan atau membaca berita biasanya dari sumber yang bertanggung jawab, seperti TV, radio, atau koran. Pawarta uga bisa wujud prastawa kang kita alami dhewe. Berita juga bisa berwujud peristiwa yang kita alami sendiri. Contone kebakaran, banjir, oleh juara, utawa gunung meledos. Pawarta kuwi paling ora kudu bisa mangsuli pitakon-pitakon. Kayata apa, sapa, kapan, ing ngendi, lan kepriye. Jadi, berita itu minimal harus bisa menjawab tentang pertanyaan-pertanyaan. Biasanya pertanyaan itu kita kenal dengan sebutan 5W1H. W yang pertama yaitu kapan. Ing basa Jawa artine ya kapan. Yang kedua, what atau apa. Ing basa Jawa artine apa. Kaping telu, mengapa utawa kepriye. Kaping papat, siapa utawa sapa. Lan kaping 5, di mana utawa ing ngendi. Jenise pawarta iku ana papat. Apa wae ya, Cah? Kaping pisan ada dasar isine. Iku ana pawarta bab pendidikan, agama, politik, kewarasan, ekonomi, hiburan, lingkungan, olahraga, hukum, lan liya-liyane. Kaping pindho ada dasar sumbere. Sing pertama ana fakta. Yaiku pawarta saka kedadean langsung utawa nyata. Pindho ana opini. Yaiku pawarta kang wujud andarane wong kang ngalami kedadean. Kaping telu ana campuran. Yaiku campuran antarane kedadean lan panemune narasumber kang ahli bab kedadean kasebut.
Adhedhasar bobote fakta ana papat macem ya, Cah. Kaping pisan, pawarta, fakta utawa kedadéan pancen bener ana. Sing kepindho, pawarta sing ditambah andharan bab kedadéan. Kaping telu, pawarta opini awujud andharane wartawan. Kaping papat, pawarta apus-apusan. Adhedhasar sumebare pawarta utawa wilayahe ana petang macem. Kaping pisan, wilayah lokal utawa kabupaten lan kota. Kaping pindho, wilayah regional utawa provinsi. Kaping telu, wilayah nasional utawa negara. Kaping papat, wilayah internasional utawa donya. Wacanen pawarta ing ngisor iki. Banjir ing Dusun Timur, jurnalise Saiful Islam. Banjir lan udan dikanteni angin gedhe ing Dusun Timur, Desa Jalmak, Kecamatan Kota Sampang, Jawa Wetan. Bencana mau ngobrak-abrik tanduran parine para tani nganti bosah-basih. Pari sing maune tukul ngadeg jegeg saiki dadi nglimpruk nganti leso ora karu-karuan. Para tani budidaya njejegake pari-parine supaya ora kesuwen kakum banyu udan. Yen ora diangkat, bisa bosok lan ora payu didol. Amarga wis ora kena dipangan. Senajan isa dipangan, rasane uga wis ora penak. Kandhane sutiem tani ing papan kono. Cah, ayo dijlentrehno pawarta mau ya. Kaping pisan, adhedhasar isine, pawarta kasebut kelebu pawarta bab lingkungan. Pindho, adhedhasar sumbere, pawarta kasebut kalebu fakta amarga kedadéan langsung utawa nyata. Telu, adhedhasar bobote fakta, pawarta iki kelebu pawarta ditambahi andharan bab kedadéan. Papat, adhedhasar sumebare pawarta utawa wilayahe, pawarta iki kelebu wilayah regional utawa provinsi. Sakmantune sampeyan ningali video niki, monggo sampeyan kerjaaken tugas sing wonten teng e-learning nggih, Cah. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.